Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim ulama yang sangat saya hormati, keluarga besar SMP Negeri 1 Karanggeneng, wabil khusus anak-anakku siswa-siswi yang saya cintai dan yang sangat saya banggakan. Syukur alhamdulillah kita panjatkan ke hadapan Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan nikmatnya, sehingga pada hari ini kita masih dipertemukan dalam rangka thalabul ilmi, kegiatan pondok Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Yang kedua, mudah-mudahan salawat dan salam tetap terlimpahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anak-anakku yang sangat saya banggakan, pertemuan hari ini merupakan pertemuan yang ketiga dengan pokok bahasan yang akan kita bahas pada kali ini adalah yang pertama, hal-hal yang membatalkan sholat. Yang kedua, hal-hal yang dimakruhkan dalam sholat. Yang ketiga, sholat sunnah. Dan yang keempat adalah sholat jamaah. Untuk mengawali materi ini dengan memohon pada Allah, mudah-mudahan kita diberikan kemudahan, dijadikan anak yang soleh solihah dan bisa melaksanakan sholat dengan baik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Mubtilatus sholati wa makruhatuha. Utawi iki iku pira-pira perkara kang batalake salat lan pira-pira perkara kang dimakruhake dalam salat. Al mubtilatu sholati utawi iki iku pira-pira perkara kang batalake salat. Nomor 1, tabdulus sholatu bil hadasi. Batal apa salat sebab hadas. Yang membatalkan salat yang pertama adalah sebab hadas. Waktu kita sholat tiba-tiba kita punya hadas. Misalkan kita ngentut, kita buang angin, berarti sholat kita batal. Wa biwuqu'in najasati, sing nomor 2 lan sebab tumibane najis. Sampean waktu sholat tiba-tiba dijatuhi kotoran burung dari atas, ditelai manuk kon dhuwur, diuyuhi tikus teko dhuwur, diuyuhi cecek teko dhuwur. Salate batas krana tumibane najis. Nomor 3, mabingkisafil aurati lan sebab kabukake aurat. Berarti sholat itu batal manakala aurat tiba-tiba terbuka. Bisa jadi anak putra yang sholat dengan sarung, sarungnya turun atau melorot. Atau anak putri sholat memakai mukena yang mukenanya itu kecil dan sudah cingkrang, sehingga waktu rukuk atau sujud kakinya kelihatan. Nomor 4, wabil kalami amdin lan sebab guneman kang disengaja. Salat kok gunuman disengaja batal. Apa ana? Ana mergo Durung ngerti, tapi nek wis ngerti, ayo diusahakan pada saat sholat tidak berbicara. Nomor 5, وبما يفطر الصائم عمدا lan sebab barang kang batalake apa ma ing wong kang poso عمدا hale sengaja. Sing batalno poso niku napa? Nggih mangan utawa minum. Kaya salat kok makan, kaya salat kok minum, salatnya batal. Nomor 6, وبالأكل كثير lan sebab mangan kang akeh ناسيا hale lali. Mangan akeh lali, lali nek sembayang. Salate batal. Nomor 7, وبثلاث حركات متواليات ولو سهوا. Lan sebab telu pira-pira obahan kang nuli-nuli senajan lali. Sing batalno salat sing nomor 7 adalah gerakan yang berturut-turut sampai tiga kali walaupun lupa, berturut-turut. Nomor 8, وبالضربة المفرطة lan sebab pukulan kang nemen. Sampeyan waya salat dipukul kanca sampeyan, dipukul orang sampai nemen, banjur sampeyan mulet-mulet duduk, bahkan sampai jatuh berbaring, salat sampeyan batal. Nomor 9, والوثبة الفاحشة lan melompat kang elek, sembayang lompat. Nomor 10, وبزيادة ركن فعلية عمدا lan sebab nambahi rukun kang bangsa penggawe kelawan jarang. Nambahi rukun ndak usah, ditambahi rukune tambah batal salate. Nomor 11, وبالقهقهة lan sebab guyu lakak-lakak. Batal. Guyu sing sampai tanggane krungu. Guyu lakak-lakak, pokoke guyu tanggane krungu. Dene guyu nang gak krungu tanggane ya gak sampai batal. Nomor 12, وبتغير النية lan sebab owahe niat, sebab berubahnya niat. Nomor 13, وبترك ركن من أركان الصلاة أو شرط من شروطها lan sebab ninggalake salah suwijine rukun saking pira-pira rukune salat utawa salah suwijine syarat saking pira-pira syarate salat. Itu hal-hal yang membatalkan salat, ada 13 itu. Mohon untuk dipelajari betul dan dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. ومكروهات الصلاة كثيرة lan utawi iki pira-pira makruhe salat كثيرة iku akeh. منها setengah saking atau terdiri dari satu, الالتفات بالوجه إلا لحاجة. Dadi sing dimakruhno dalam salat nomor 1, mlengo, noleh, menolehkan wajah. إلا لحاجة kejaba krana hajat. Sembayang noleh, noleh ke kanan, noleh ke kiri, noleh ke atas, noleh ke bawah, itu makruh. Nomor 2, رفع البصر إلى السماء ndangakake peningale wong marang langit. Sembayang, salat, melihat ke arah atas, melihat atap, makruh. Nomor 13, القيام على رجل واحدة أو تقديمها على الأخرى أو لصقها بها. Nomor 2. Ngadeg ing atase sikil siji, sijine dideleh nang nggone lantai, sijine dideleh nang nggone dengkule makruh. Utawa sikile diajokno maju nang ngarep sitok, nang mburi sitok. Sing apik ya lurus, tegak lurus, kakinya tidak terlalu sempit dan tidak terlalu lebar. Ukurane piro? Ukurane ya sakmondo pundak sampeyan dhewe-dhewe. Nomor 4 albasku. Nomor 4 idu. Idu ya makruh. Nomor 5 atamakhutu lan sisi. Sisi. Nomor 6 aljaru lan banterak maca banter, al-israru lan maca alon fi ghairi madhiya ing dalem waktune panggonane alon lan banter, seperti yang saya terangkan pada pertemuan yang kedua. Asar ya diwaca alon, asar kok diwaca banter makruh. Dhuwur ya diwaca alon kok diwaca banter makruh. Demikian juga maghrib iku mestine banter diwaca alon ya makruh. Nomor 8 as-sholatu fil makbari. Salat ing kuburan. Kuburan kok salat makruh. Nomor 8 sholatu mudafi'u lil bauli awil ghaiti. Nomor 8 salat khaling ngempet marang nguyuh, kudu nguyuh diempet. Wal ghait awil ghaiti utawa kudu nising diempet. Awil rihi utawa kudu ngentut diempet. Ngentut nguyuh, ngempet nising, ngempet entut iku makruh. Nomor 9 kasfur roksi, buka sirah. Ketone dicopot, dibuka, dienggo meneh. Nomor 10 as-sholatu bi hadrati ta'ami tastahihi nafsul musalli. Nomor 11 tasbikul asabi'i. Ulangi, nomor 10 as-sholatu bi hadrati ta'am, salat ing dalem sandinge panganan. Ya makruh, mulane diusakno panganane sodok diadono, dijauhkan dari salat. Cek gak nggarai kambu waktune salat, terus eling panganane iku dimakruhno. Nomor 11 tasbikul asabi'i. Nomor 11 tasbikul asabi'i au farqa'atuha. Ngapuncarake pira-pira drijine au farqa'atuha utawa greget-gregetaken ing driji. Drijine diumet-umetno, drijine digreget diregem-regemno, ngono iku termasuk hal-hal yang dimakruhkan dalam sholat. Anak-anakku yang sangat saya hormati, itulah hal-hal yang dimakruhkan, hal-hal yang dibatalkan dalam sholat, dan hal-hal yang dimakruhkan di dalam sholat. Oleh karena itu, sebisa mungkin yang dimakruhkan kita tinggalkan. Kemudian hal-hal yang menjadi yang membatalkan sholat, ayo benar-benar kita perhatikan agar sholat kita bisa menjadi sholat yang sah sesuai yang dikehendaki, yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anakku yang saya hormati, materi berikutnya adalah sholat sunnah. Kalau yang tadi yang disunahkan dalam sholat, kalau sekarang ini yang akan kita bahas adalah sholat sunnah. Anak-anakku yang saya cintai dan yang saya banggakan, sholat sunnah. Sholat sunnah merupakan pelengkap dari sholat fardu. Ibarat kita makan, ada makanan pokok dan ada makanan tambahan. Kedua-duanya saling menunjang dan saling melengkapi. Demikian juga sholat fardu itu sebagai pokok modal, ibarat kita dagang. Sedangkan sholat sunnah itu sebagai tambahan atau sebagai labanya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amalihi sholatuhu. Fa in soluhat faqad aflaha wan jaha, wa in fasadat faqad khoba wa khosaro. Wa idzin taqasa min faridatihi syai'un qala rabbi azza wa jalla undur hal li ibadi min tatawi'i fayukammal minha man taqasa minal faridati summa takunu sairi a'malihi ala hadha." Sesungguhnya amal yang pertama kali dihisab pada seorang hamba pada hari kiamat adalah sholatnya. Maka jika sholatnya baik, sungguh ia telah beruntung dan berhasil. Dan jika sholatnya rusak, sungguh ia telah gagal dan rugi. Jika berkurang sedikit dari sholat wajibnya, maka Allah Ta'ala berfirman, "Lihatlah apakah hambaku memiliki sholat sunnah, maka disempurnakanlah apa yang kurang dari sholat wajibnya. Kemudian begitu pula dengan seluruh amalnya." Jadi jelas anak-anakku sekalian, sholat sunnah adalah merupakan sholat penunjang manakala sholat wajib, sholat fardu kita ada kekurangan, maka akan dilengkapi kekurangan itu dengan sholat sunnah. Oleh karena itu mari kita pelajari sekarang bab tentang sholat sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Awan nawafilu utawi iki iku pira-pira sholat sunnah. An-nawafilu nau'ani utawi pira-pira sholat sunnah iku rong werna. Rawatibu siji sunnah rawatib, wa ghairu rawatibalan liyane sunnah rawatib. Arwatibu utawi salat sunnah rawatib, iya rawatib tabi'atu li sholatil khamsi iku salat kang anut marang pira-pira salat kang limo. Jadi sunat rawatib itu sholat yang mengikuti sholat fardu, dilaksanakan sebelum dan sesudahnya sholat fardu. Wa yalan utawi rawatib kismani iku dibagi dadi loro. Muakkadatun siji sunat muakkad, rawatib muakkad utawi kang dikukuhake, wa ghairu muakkadin lan rawatib ghairu muakkad utawa kang ora den kukuhake. Arwatibul muakkadatu utawi rawatib muakkad asru rakaatani iku ana 10 rakaat. Rakaatani qabla sholati zuhri, rong rakaat iku ing dalem sadurunge salat zuhur. Qobliyah dhuhri 2 rakaat. Wa rakaatani ba'daha lan rong rakaat sause salat zuhur ba'diha. Wa rakaatani ba'da sholatil maghrib lan 2 rakaat sakwuse salat maghrib. Wa rakaatani ba'da sholatil isya lan 2 rakaat sakwuse salat isya. Wa rakaatani qabla sholati subhi lan 2 rakaat sadurunge salat subuh. Iku rawatib muakkad. Arrawatibu ghairu muakkadati utawi sunah rawatib kang ora den kukuhake utawi salat utawi sunah rawatib ghairu muakkad, rakaatani qabla sholati dhuhri, dilaksanakno 2 rakaat sadurunge salat zuhur. Wa rakaatani ba'da lan 2 rakaat sakwuse salat zuhur. Qobliyah 2 rakaat, ba'diyahe 2 rakaat sing masuk dalam golongan rawatib ghairu muakkad. Wa arba'u rakaatani bitaslimataini qabla sholatil asri lan 4 rakaat kelawan 2 salaman sadurunge salat asar. Dadi qobliyal asar iku dilaksanakno 4 rakaat, tapi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Wa arba'u lan 4, oh. Wa rakaatani lan 2 rakaat qabla sholatil isya'i sadurunge salat isya. Dadi nek disimpulno, rawatib muakkad dan rawatib ghairu muakkad sing disunatno dalam mengikuti salat, siji, duha durunge dhuhur iku 4 rakaat, sakwuse dhuhur 4 rakaat, sadurunge asar disunatno 4 rakaat, sadurunge maghrib 2 rakaat, sakwuse maghrib 2 rakaat, sadurunge isya 2 rakaat, sakwuse isya 2 rakaat, sadurunge subuh 2 rakaat. Itu yang disunatno salat rawatib, baik yang muakkad maupun yang ghairu muakkad. An-nawafilu ghairu rawatibi utawi iki pira-pira salat sunat kang ora rawatib, liyane rawatib. Iya nawafil, iya salat sunat, siji, al witru, salat witir. Pelaksanaane kapan? Ba'da sholatil isya'i, sakwuse salat isya. Wa aqallu lan saithike witir rakaatan iku sak rakaat, wa aksaruhu ihda asyarata rakaatan lan aki-akiye iku 11 rakaat. Salat witir paling saithik sak rakaat, paling akeh 11 rakaat. Nomor 2, at-tarawihu, salat tarwih. Kapan pelaksanaane? Ba'da sholatul isya'i, sawuse ing dalem salat isya, fi syahri ramadhana ing dalem bulan Ramadan. Wa lan iya tarwih isruna rakaatan iku 20 rakaat, bi asyri tasliman kelawan 10 salaman. Ku salat tarwih menurut Imam Syafi'i, madhab Imam Syafi'i, salat tarwih 20 rakaat, tapi 10 rakaat, 20 salaman. Ana sing melaksanakan 8 rakaat, ana sing melaksanakan 30 rakaat. Monggo diikuti mana yang sesuai dengan madhabnya masing-masing. Nomor 3, salat duha, salat duha. Wa aqallu utawi saithike salat duha rakaatani iku 2 rakaat, wa aksaruha lan aki-akiye salat duha samanin. iku 8 rakaat. Wa waktu lan utawi waktune salat duha minir tifa'i syamsi iku kawit saking munggahe srengenge ila zawali tumeka marang lingsire srengenge. Nomor 4, tahiyatul masjidi, yaiku salat tahiyatul masjid. Wa iya lan iya tahiyatul masjid rakaatani iku 2 rakaat lidakhilil masjidi keduwe wong kang mlebu masjid qabla julusi sadurunge lunggune. Dadi sampeyan saben masuk masjid sedina masuk ping 3 ya salat ping 3 sadurunge lungguh disunatno salat tahiyatul masjid 2 rakaat. Waktune kapan wae nek sampeyan masuk masjid. Nomor 5, sholatul idaini, sholat riyaya loro, yaiku Idul Fitri lan Idul Adha. Rakaate 2 rakaat. Wa sholatul kusufaini lan sholat grana loro, kusufi samsi grana srengenge, wa khusufil qamari lan grana rembulan. Iku rakaate ya 2 rakaat, 2 rakaat. Di samping sholat-sholat sunat yang saya sebutkan di atas tadi, masih banyak sholat-sholat sunat yang bisa kita lakukan. Umpamanya sholat fajar, sholat tahajud, sholat hajat, sholat tasbih, dan sebagainya. Diusahakan dan dibiasakan melaksanakan sholat sunnah untuk melengkapi kekurangan-kekurangan sholat wajib yang kita lakukan. Anak-anakku yang dirahmati oleh Allah, berikutnya adalah tentang sholat jamaah. Sholat jamaah itu sangat utama, lebih utama daripada sholat sendiri. Dawuhipun Rasulullah, sholatul jamaah afdalu min sholatil fardhi bi sab'ina wa isruna darajat. Sholat jamaah itu lebih utama daripada sholat sendiri dengan selisih 20 derajat. Sholat jamaah itu ada yang mengatakan fardu ain, wajib ain. Ada yang mengatakan fardu kifayah, dan ada yang mengatakan sunnah muakkad, yaitu sunnah yang hampir wajib. Pahalanya sangat besar, hampir sama dengan sholat wajib. Oleh karena itu diupayakan kita mengikuti sholat jamaah, baik jamaah dengan orang yang banyak maupun jamaah dengan jumlah sedikit. Misalnya kamu ketinggalan ada 4 anak atau 3 anak, ya tetap kamu laksanakan sholat jamaah. Yang satu jadi imam dan yang lainnya menjadi makmum. Yang jadi imam ya niat menjadi imam, yang jadi makmum demikian juga harus niat menjadi makmum. Diusahakan, ayo diusahakan sholat jamaah. Eman, selisihnya 20 derajat. Anak-anakku sekalian saya hormati, itulah seluruh rangkaian materi, mulai dari materi pertemuan yang pertama, pertemuan yang kedua, dan pertemuan yang ketiga. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semuanya dalam rangka melaksanakan perintah Allah, yaitu melaksanakan sholat dengan sebaik-baiknya. Itulah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan anak-anakku sekalian diberikan kemudahan dalam mengikuti materi ini. Yang paling akhir, sebutkan yang membatalkan sholat. Yang kedua, sebutkan 5 hal yang dimakruhkan dalam sholat dan sebutkan macam-macam sholat sunnah. Itulah yang sudah sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.